murah wae. Boleh telat sikit, oh telat gue kok deh. Rumpon mana sih? Kacinya nih, di rumpon pelet di sini. Teko digeti, mulai teko kenang. Neng payu deh ujungnya ngoreng diurak reti gue kepi kita. Kliwat cuno, kakak cuno kliwat. Di rumpon jono lete, udah kaji bawa. Ele, kepi ya, aku gak reti teko tokno aku yang ngono. Heh. Tai ning ngoring kita. Kowe wacae. Ya tak cari metu angin iku ah. Bungkok iku nek kepiye. Wis saya wedhus sing teko nanduk iki lek. Kanggone Darmi pas ta yo. Heeh. Wong yo nang ngono metu. Ya wong aku lebar bojoku ku yo teko jeneng. Diatasi cincin rak kena-kena lego nih. Wes. Ini apa itu? Nila. Oh, Nila. Ini Pak Nila. Ini lagi di ini ya. Ini Pak Nila gempelos. Ini yang gempelos, Sak. Gempelos itu. Kebak Pak Nila. Kegajah yuk. Barangkali melebu. Kegajah yuk.